Wah, pura ya. Kidi, mu, kidi, kidimu, mu. Kidi. Berisik, bukan uang turu kenapa? Nak dolan kok. Aku dolane ora jane. Dolan ki minimal karo goblok kopi ora nggawa nyawa rokok tok. Orang duwe kok. Oke napa dolan meneh kaya wingi gak tas kok kene. Nyawa nang omah ra ndok apa-apa, ora ndek rokok, ora ndek apa. Wis dadi teman yang baik minimal yang wae. Aku ini mah jaluk rokok pengok-pengok. Lah tak kira ora nang omah e. Ya wis tane kene wae tak cukuke asam mlebu deh. Iya. Ini apa? Nah, garis siji ke. Kok dudut lah kaya karo sapa wae. Ora penak garis siji. Malah napa dudut. Ora penak garis siji. Ora apa-apa. Gak usah langsung. Mengken modal ngene iki ya apa? Sira pura kowe ki udut LA. Lintingan asli. Tangan iki kakang dolanan apa wae njuk sindrom. Korek lho Mas, rokok iki butuh korek. Rokok jaluk, korek ra duwe, gak nyilih. Ya tak sili, nek aja dikopali. Nah iki paket lengkap, nek fasilitasnya aja nanggung-nanggung karo kancane. Endi asbake? Aduh kok dawe apa wakon di rumah. Ana coba jero. Ora iki gledake ra dicepat wae. Aku kali. Ngene. Kowe milih siji, loro apa telu? Siji ngono. Ora, maksudnya ki sing liyane. Ayo telu. Luwih oke HP. Ya loro, dhewe cah loro ngene kok. Minimal ya kowe kuwi gemoy. Aku ya sebagai teman yang baik yo solid. Waduh, loro. Asam, tiba banget. Semua udah kan nulungi. Nah, kowe kurang solid apa? Kowe sunat aku melu nyunatke. Kowe cepirit aku ra cepu. Iya, Kowe pacaran tak tunggoni. ngomong pacaran ditunggoni yang rugeke. Lah ora ya jenenge wis solid. Solid sekonde. Jan kowe nopo? Rene kiye? Melu. Coba sapa iki aku rajai. Ora jane dengkulmu nopo? Dengkul kopong dilus-lus. Gue terus tiba nomor baik. Makanya jalan itu pakai mata. Gini, lagu ya gue tengkleng, masa gue mata.
Maksudnya ki mata tengklengmu ki dinggo. Urusan tengkleng kok ya do ribut. Ora iki mau udah bahas apa? Kok ora ngajak-ajak iki? Iki lho do bahas nomor ding rono titik terangi. Nek arek terang iki yo bahas lampu ora bahas nomor. Nomor piro wae iki nek dek ra kerja yo ora ndek duit. Oh, ora kaya ira, rene mek jaluk udut. Tadi iki kelas pura. Mau nek nyora dipaksa ora tak udut. Nyongke jane yo ora meksa, ning yo pantes sih. Wes ngono udut siji. Oke, bali wae. Ngopo iki? Amboy mutung ya. Mutungan. Sira wis ngendi? Saka ngomah Arek nang golek angin. angin ora di KTP goleki. Orang kabut ngono. Enal wis bali, masih ora teko, garwi wong turu wae. Nek terus kene lak turu, Piye? Mas tinggal turu. anjir nek arek melu turu cerigis. Piye iki malah aku sing dinusoni. Dia ngobrol karo sapa? Orang Cina lah. Rek nyong nanti iki. Wah, enal iki mesti iki. Wah, tak selidiki nek ora golek yo ilang ra balik. Stop. Oh, itu. Kowe weruh wong lanang kok katok biru klambi semu ijo ora. Alah ra weruh lek. Mosok ra weruh enal-enal ke lho. Oh, enal. Nganu, kan base camp. Oh, terus ya. Guys, pada isi ya. Saya balik ke. Apa iki? Rek nyong balik ke. Aku ora nggoe. Kamu sing njaluk dutin sira namanya. Amono sapa Firmanto Harang? Alah, Halo, mbok golek ono. Oh lho, ono Firmanto barang. ayo ra dodok mosok nyolong rek. Ayo ora ngerti, ngajat menungso ki kadang apik, kadang yo gelem nyolong barang. Ya wis to, jur paling golek Firmanto. Njo. Yo. Ora oleh jilal, sing penting oleh gan. Rek balik ke. Opo? Rek balik ke. Langsung rokok enak lo, aku ora rokok kok. Juk sapa nek udu sira? Bu, Oh, Ngapusi. Sira mesti Joko. kudu. Alah mau ming sira karo enal-enal udu ora cukup. Kenapa rame-rame ribut-ribut ki? Lah iki Firmanto nyolong rek ra ben aku. Dunyong kok dolanan rek ki enal, dunyong. Nek sing bali karen dhewek sira.
Kudunya blereng iki gak ngomong kok. Sing njowoke iki sing ngrokok, nyurang rokok. Mau ke korek tak balik nang meja. Alah, korek orang matus e oleh kok le. Kok kaya kenal iki, ndelok nyele. Ayo kira nyong. Iso nang sira kepiye? Nyong ki ming nganu